wong ayu jalan pemujane ngati dalan karo golek banyolan tak kok sithik goblok. wali wae Kaya MC kan lho pira swara ki apik swara ki nek gregel-gregele ngono ki. Di bawah mangga kurang maju. Kawas. anak Budi Purnomo sing ngene nek Ndi? Alen enggak Ora ngono kuwi. Mas Alen. Bro Bro. ada ya Ah, kampleng nang sana. terus mesti nang takon Wong nandang asmara. Ayo Mas Ruki. maksudnya Kompresor ora ngerti lagu. Ora malah bodoh banget. mati ya kadang Apa toh? apa tuh Asoy. Ya Allah. apa tuh awakku dhewe Apa toh awakku dhewe. adi yo mau Lho kok apa toh? awakku ya Wah, Pak Presiden marahi. apa tuh awakku dhewe Seneng karo suarane. diuntung Duh dewa Jawa Besok apa? Wah, kita goblok kita ini. Ono kompresor. Terus. Jejer lawan Itu kakak Sito, Sito kok. ayu. Tak saranke ya. Jadi garapan wis oke to iki. Vokabulare apa jenenge? Utawa anu wis oke banget. Gawe lagu. Wis wayah-wayah kowe njaluk sok budal kuwi diringo kowe teko. Ojo. Tidak oleh Mas. Ini mati langsung kuburan. Itu dhewe rasane. Langsung bleng. Terus Bindo pimilan tuna. Terus. Terus Pak. Iya dah. Pamano sirona kutha. Oke, kakean cakepanmu. Tanpa Kanto piye to? Tanpa kok kanto. tanpa prau. Salatri. Jos. Ngono. yo Iki lagi semelan iki. Kita dadi. Kita ora dadi.